berdiri. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden. Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Truk. Yo. Selamat pagi, Truk. Pagi gong pagi, Mas Witru. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.00 nganti jam pira iki? Jam 2 kurang 10 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana alangan sawiji ngopo anggone awake dhewe paring lelipur ana Ngadipura kene. Weh, tobat. Ngambale atur sembah nuwun matur nuwun warga masyarakat Ngadipura Kecamatan Wonotirta Kadipaten Blitar. Sembah nuwun sampun ngaturi Den Akbar sak rombongan. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya, Le. Nggih, Mas Gareng. Muga-muga keluarga besar desa Ngadipura pinaringan teguh yuwana ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya, Mas. Suaramu kok beda. Lah nyocokne wayange. Nyocokne wayange ya. Ya ngene iki lah. Iya. Nyocokne lambene wayang. Amin gong sing disuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke mau ngarep adicara wayangan ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener, Truk. Sing golek duit pirang-pirang contone kaya tukang parkir mung golek Serana rafia pirang meter wis dadi duit. Ora lali kanca-kanca bakul. Heeh. Ngene iki tumplek-blek nganti mau sore teh jan. Dalan ora amet lho, Kang. Heeh. Iya, Gong. Muga diparingi laris kabeh. Entek dagangane kathah bathine. Amin. Aku nate ngrungokke pituturi guruku. Babakan 12 bab. Ora 12 bab mau pitutur saka guruku babakan kapitayan.
rolas bab mau apa wae terus piye jlentre Kang? Rolas babakan mau ya kuwi siji yang singkat itu waktu. Angka loro yang menipu itu dunia. Angka telu yang dekat itu kematian. Angka papat yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengkuwerdi hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye lho? Maklane piye, Kang? Ingkang mengerti jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal. Angka 3 jangan mudah terkejut. Angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya sithikong ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye Le? Piye Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom, sabet trampil kaya swargi Mbah Di mantep sing ngangeli payune. Ya ta. Nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelak, Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendheni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutno Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing cek metu megatruh karo Mas Kumambang. Ya. Sun takon war tane
Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama. Sama Mas Da. Iya. Anyar baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias Tanggal 20 kok Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan. Dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasopo Widih. Wene sinaksanan bumi langit. Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penatuh. sapa ae Sak peniti sopir bis iki ya kreatif. nang kreatif ya. Nganjuk Blitar lewat bareng iki. Nalare ndi? Iya. Ora sisan liwat Trenggalek pisan Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke nane. Yo. Tangis ing tias ngenteni padang rap Was. Suarane Mas Heru tetep wungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Ya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Ngendine, Tru? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan.
Ning daleme Mas Rudi Garing. Lah, enengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngenekke wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun ya tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lak tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng ta iki. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apa nih to. Rasa ya. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg, Tor. Ngadeg kok, Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok, Tor. Kaya Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakeke anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. tar. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Temen-temen ae iki. Ayo. Sabar to, Kong. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor Ken Beksa, Mas. Wah, Iki Hafid oh Mas Hafid nggih. di tingkatku. Nggih. Ya, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. Pagema Sabar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Bapak Siman. Anu sik, Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggal katresnan. Oke. Aku pengen Dik Niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Diapit wong loro. Ah, Jangan. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Nah, putrane Pak Wantut sih ta. Sih. Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung ya. J. Ya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor.
Aja lali pawelingmu Buka mana kemas Aku kan setiasa Anteni Nanti saelingmu Astabrata iki. Ya. Wis, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo, Halo. Apa kabar? baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau loh Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Oh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya, Cinta siapa? sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya, iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya.